saben dina rasane ra karuan ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan mangan mangut lili rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok ya sampun lenesu kabeh iso rasa kudu nganggo matutu emanen paras bagusmu tak beda karo atimu rungokno tembangan manisku ayo Dra do sayang ngapunten saestu yen durung saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake buka piye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ra bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua suwun sampun ana ngancanine saben dino cintaku mbok yo sampun lenesu kabeh iso rasa kudu nganggo matutu emanen paras bagusmu tak beda karo atimu rungokno tembangan manisku ya aduh sayang ngapunten saestu yen durung saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake buka piye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku tak bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina pisan meneh ayo bol ini bol aduh sayang ngapunten saestu yen durung saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake buka piye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani